warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing putra-putri TK Aba gangsal welas Purwosari kepanggih malih kalih Bu Siti ing dinten niki Sabtu tanggal 18 wulan September tahun 2021. Pripun pawartosipun putra-putri TK Aba gangsal welas Purwosari? Mugi-mugi sedaya putra-putri TK Aba gangsal welas Purwosari tansah diparingi seger kewarasan kalih Gusti Allah. Amin amin ya robbal alamin. Sakderenge sinau basa Jawi, monggo sesarengan kalih Bu Siti ndonga sakderenge sinau. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Alhamdulillah. Dina iki Bu Siti badhe nerangake pasinaon babagan panganan sing sehat. Panganan sing sehat iku panganan sing kaya apa? Nah, panganan sing sehat iku ana kandungane 4 sehat 5 sempurna. Yaiku 1. Sego. Sego kuwi iso diganti sego jagung, sagu, lan tela. 2. Panganan sing sehat iku kudu ana sayure utawa jangane. Sayur apa sing dimakan bocah-bocah? Iso sayur bayem, sayur kangkung, sayur sawi, lan sayur liya-liyane. 3. Panganan sing sehat iku kudu ana lawuhe. Lawuhe kuwi apa wae? Tuladhane lawuh iwak, lawuh endhog, lawuh tahu, lawuh tempe, lan liya-liyane. Sing kepapat, panganan sehat kuwi kudu ana buahe. Buah apa sing disenengi bocah-bocah? Tuladhane gedhang, jeruk, kates, pelem, lan buah apa wae sing disenengi bocah-bocah ana ing omah. Kaping 5 yaiku sing diarani 5 sempurna. Apa kuwi? Yaiku mimi susu. Nah, lek bocah-bocah kabeh sampun maem panganan sing ana kandungane 4 sehat 5 sempurna, insyaallah kabeh awake bocah-bocah padha sehat lan ora gampang kena penyakit. Saiki tugase bocah-bocah nyebutne panganan sing biasane dimaem bocah-bocah ana ing omah sing ana kandungane 4 sehat 5 sempurna. Tugase bocah-bocah saged dikirim dhateng Bu Siti utawi dhateng grup. Nah, mengaten wau pasinaon basa Jawi babagan panganan 4 sehat 5 sempurna. Mugi-mugi dadi ilmu ingkang manfaat. Amin amin ya robbal alamin.
Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.